Kuwi nek telalene kok jengklong kaya petak ya. Jangan mbak. Morge sapi kok kalah loh sapi ini. Piye nek kuwi anu sing go nyoblos ning awak wong kuwi ngarepe sirah kuwi. Merah. Heeh. Cangkeme iki. Telale ta nek telale ning ngarepe ta. Wis sungut sing ngisor ndas. Dipliakno ketok. Nek ono pitikku jago ki iso kan ngono iki. Wong tak melu ngaret aku kok. Saku bali iki nang ngisor kandang ngono wis. Lentok. Niki saumur-umur nyawa iki biyen ra enak, Mbok, ngene iki. Mbah aku yo roh-roh yakik kuwi. Ngono opo iki, Cak? Tanu ra icuk mritesi getih. Nah, wis. Sering manggone nggon ternak berarti. Ternak ya ning wong. Kabeh sak kena diongsong. Iki nyokoti wong ya nyokoti sapi ya wedhus pitik. Padha wae jengklong-jengklonge roh sapi nyokot sapi, roh nyokot wong. Roh pitik nyokot pitik. Jangan ngene. Cokokmu salah nas. Nyawa apa gak ngerti wae. Ora ngerti. Enek wong sing pernah dicokot ngono kuwi. Jenenge sapa? Wong endi? Lek Ngadi. Sungardi, Ngaringan. Dicokote pas nopo? Pas turu, posisi turu dicokot esok-esok kejang-kejang. Sing pertama, sing kedua kejang-kejang langsung pingsan. Gone rumah sakit apa orang nih? Ora. Iya bahaya. Bar kuwi ganti bojone kecokot. Lah pas bojone ki nyokot kuwi nyawane jek ning kono ketemu. Ternyata nyawane kaya ngene iki. Sing kedua mau ora ngerti. Sing ketiga bojone sing kecokot ngene iki. Sing keempat lek ngadeke gentine sing kecokot. Wonge ya lemes. Gak ngerti nyawa kuwi mah piye awale? Ya no njero selambu no kamar ning amben iki eneke nyawa ning eneke mung nyawa kuwi kok bolak-balik ngono. Lah terus nek ngerti nyokot nek getih. Pas sing nyokot sing wedok kuwi jek nempel ning tangan. Pas dipateni petir nyes Teh tok isine jan. nyawa kuwi. Nek hewan apa ora ngerti ngene. Ora ngerti. Manggone ning opo iku? Iki mana nggon wedhus manggone. Enek piro ki mau? Entuk loro iki mah. Loro apa telu? Loro. Siji. Siji dipateni iki mau. Ini juga sing cilik iki. Sik. Lho, resik nyawane iki sini getah iki warak banget iki. Ya.